Jumbo dong. Wah, lihat, ayo. Pada kabar-kabar dari prajurit.
Iya. Sek. Mu dhewe. Isi nang ndro. Diayane. Lampu. Wah, nek kok tipe selokan. Gak krungu. Hah? Gak krungu. Budek ah. Ganongnya dicepot. Orang krungu. Bukan. Lampu, Beh. Lampu. Lah, ngono. Ben ketok eleke iki lho. Bukan. Apa to? Ora mo. Beh, buka. Padha ae potonganmu kayak togok. Tak kira ganteng iki mau. Lah ya padha ae ra ini ya kumus-kumus. Sekali ini bodoh ganteng. Elek. Persis. Ora. Lambe ini. Lah, ngejak kancane kok dongor. Lah makane. Piye to? Piye? Terus guyu-guyu. Rupamu kayak togok. Padha. Kowe iki lho ya iya. Kowe yo. Jale Rik. Nyepur Rik. Nyepur. Kuwi lho bose. Ndi base? Kuwi lho. Heeh, sing ndi? Kuwi lho. Sing ndi? Kuwi ndi? Endi? Kuwi lho. Kuwi. Kuwi aku ya. Kuwi ini apa kuwane? Iki. Duduk. Lah sing ndi? Kae lho. Endi to kae? Kok yo lara lho, Tru. Kuwi lho. Mbah tekelek kuwi iki ndi? Jenenge sapa? Jenenge ora kuwi ae ora terus jenenge. Lah kowe iku tanggapan ora ngerti jenenge sing duwe anu tuan rumahe. Piye to? Lah, jarene dikongkon di bel. Iso. Iso. Heeh. Terus? Gone sapa? Bos Bor. Ah, Bos Bor. Heeh. Ah, Lah, aja. kan disebut Bos Bor tok. Lah jenenge sapa? Ngono ae kok ya takok bareng. Ndi? Sopo to mau? Kowe arep nyapa goleki wonge? Bor. Bubur. Kowe iki rene iki ditangkap kok barber malah ora dibayar. Karo jenenge. Heeh. Sing ndi wonge? Jenenge rada anu elit. Heeh. Piye? David. Oh, dia ada kecepet fit. Oleh. Bapak ngapur. David. Kok David kok kecepet. Oh, David iso Bapak kecepet. David. Lan Ibu Fitri. Iki nyapa rangkul-rangkul gila. Bu sapa? Ibu Fitri. Apa ya wes? Urung wis apa urung. Lah jarene Fitri. Urung iku Idul Lah iya, Fitri. Idul Adha Kok kok. Fitri ya? Piye? Ya Idul Fitri dhisik baru Idul Adha. Ya ora, kowe iki aja ganyek aduh iki rene iki adoh-adoh kok kono lho. Kono ndi? Ya kono. Ndi? Kono. Kono ki ndi? Ya wis kono lah. Ya saora-orane iki ndongakne itu lho. Aja ganyek ae serupamu kaya tikus got omong ae. Heeh. Apa kemandongane? Ya dongan ngono. Lungguh. Nggih, Gus, nggih. Dirungokne. Nggih, Gus. Nggih. Ndak rabi, Bos. Ngawur. Lah piye? Kok diplintek karo Mbak Fitrine kok ndang Iso. rapi. Wei,
Dongamu ndang rabi bos lah bojone kok kon nyapo kok kon rabine. Iki kok nyapo. Ayo. Niku hajate syukuran atas berdirinya rumah baru. Syukuran omah sing Syukuran omah. Wis sing kepisan sing kepindho wingi jare apa? Akikah. Akikoh. Heeh, akikoh. Anake pinten? Oh wis tau diakikoh ya urung? Durung. Padha lek to. Anake piro? Anake 11. Sing ketok loro. Sing Sing ketok loro. ketok loro. Heeh. Bar tanggapan kesel-kesel ngubur nih. Opo neh. Gah aku ngono wis gah aku. Yang kedua Sing acara tenanan akikah. ngono lho. Yang kedua acara akikah. Adik kita Nabila Putri Wicaksono. Adik sinten? Nabila Putri Nabila Putri Wicaksono. Wicaksono. Yang Iki kedua aku mau contoh sih. Kosek to. Jenenge urung diceluk kok. Yang kedua buat akikah adik kita Naura Aliza Putri. Aura Aliza Putri. Awas. Piye Opo? to? Sing bener piye? Gak dong aku gak. Naura. Jeneng kok awak apa? Aura Aliza Putri. Ayo. Ngono lho iki kok. Ya, dongakno. Aduh. Untune gak suwe merotol iki kok. Dongane. Didongakne sing apik. Piye? Nyetrum tumui. Nis. Jebor rambene. Angkring. Piye? Tak dongakne yo ngene lho iki mau. Gak dongane ngarep. Mau adik sapa? Hah? Adik Putri ambek sapa sih tak? Adik Nabila dan Naura. Oh Nabila dan Aura. Naura. Oh Naura. Saurung iki yo patute salam dhisik. Ana Nabila Li. Lho nek Line iki piye? Li sapa? Lah ya gua iki jenenge Li. Iku jenenge ketuane. Oh anak siapa? Iki sapa iki? Lho, lek mudun. Petung Ojo. dhewe. Uncal mulih ngono. Petung dhewe malah. Kok sik to. Kowe ngongkon mudun kuwi kok ora bayaran. Oh iya. Oh iya. Iya iya. Oh padha. Tanggapne angel-angel kok malah. Aku nek ora belani kok ora ya ora bayaran kok. Yo, senane iki salam sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing tenanan ngono, kowe tau TPA apa ora? Gak tahu. Layak kok. Sik to OTP aku ya apa? Aku mbiyen ngene iki yo tau TPA lho Mas yo. Oh. TPA kuwi TP apa? aku ya apa? TPA Madin yo sekolah sore. Oh. Mas yo tahun-tahunan kor jilid 1 ora munggah. Jilid 1 ae. Oh. Kor abana ngono kae. Yo sak ora-orane iki yo salam dhisik. Salaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki acarane loro lho, siji edek lho ya. Kudu iso. Ora iso tak pendem gulumune ngono kedokan lho. Ora duwe kanca kowe. Bene kowe numpak karo aku ae. Nggih, kagem yoganipun Mas David kalih sapa? Idul Fitri. Oh, Mbak Fitri. Nggih namanipun putrini. Ojo ibu, lek ibu ketok tuwek. Putri. Oh, Mbak. Putrinipun namine Mbak Naura kalih Nabila. Nabila. Heeh. Nggih, iki mangkan acarane kan akikohan. Muga-muga menjadi anak yang soleh dan solehah. Solehah. Solehah to. Solehah Itu to, kabeh. iya. Ojo Menjadi kabeh. anak yang solehah, berbakti kepada orang tua. Amin. Ngono lho. Roh ora berguna pada masyarakat dan bangsa. Amin. Sing sekolah ya sing sregep. Wah, tatat engko tak gedhi kok engko. Yo sik. Yo ora. Didongane sik lho tukang kendaki rewel kampung sisamu engko. Nah, iki akon wis to ganti kowe. Apa? Lah carane apa sih tok apa ae modelmu kaya blekok monco. Peresmian rumah. Yo tasyakuran. Oh, tasyakuran rumah. Tasyakuran rumah baru. Ora dawa-dawa. Terus Apa jenenge iki bore iki lancar terus ya toh? Amin. Duite oke. Bangun omah apa kontrakan apa kos ngono kan sepenting makmur keluargane. oke, ngono lho. Donga ngono kuwi. Nah, sepenting ke depannya panggah maju. Heeh. Nah,
Ya ngono. Bos, dongane iki ngene ka bos kesel iki bos. Apa nih? Senari. Lah iya. Untukmu lo gila nih. Bos, bos. Tonggo urut, bos. Ini lho. Kowe pengen Gek ditabui nggih. Monggo. Diceluk. Bapak David. Monggo rebe. Tatu koloni. para nono Iki uang loro. Jane wong loro ae lho. Kok ya biayaan wae. Arep jemput bose malah ora sidor iki. Tungkakmu nyanto. bos. Para nono jare. Ya Allah. Ngono ya kecemplung maneh. Heeh, digoleki bose dhisik. Ya patut. Ora medun ra entuk engko. Heeh. Munggah. Opone? Mur dikek banyu kok. Gah. Nggih banyu. Heeh. Oh. Neh iki neh. Oh lah. Ojo Pak, kon salto se Pak. Kon salto se Pak. Kowe iki nyapa tulis bengak-bengok ae. Salto sik lho. Yo, Lakon pekok. tungkak wes loro iki ora sido. Pengen noleh kan iki. Kowe ning kono tok. Gundul, meneng sik. Heeh. Tenan apa ora, Bos? Dicelok neh iki ngapusi wis genah iki. Ojo Bos. Salto apa ora? Wah salto. Piro? Hah? Iki lek duit ijo. Piro? Woi. Lah kok saltone sing apik no, gak suka aku. Ayo sing apik sik. Iku glundung jenenge. Itu salto. Salto. Jamune sik ben kuat. Yo. Tepuk tangan kemana? Ora enek sing tepuk tangan. Aduh. Lah. Kowe iki rasa rasa-rasa lek mu salto. Bose kok delokan meneng ae. Beh, gedeng ah. Mulai hari. Mulai nih dia. Aja mutung. Lah piye? Aku. Aku pisan itu bayaran oke. Iya. Ayo nyet. Nggih, penampilanipun tikus berit blusuk selokan. Lah kok baris. Gak aku ora tenanan kok. Kowe iki jaremu atraksi malah baris berbaris. Oh, ora Rik. Sing endah gapleki kok. Ora. Bose mau weneng ae Rik. Bose mau weneng ae. Hah. Yo, Wah, jam. terus. Bose mau weneng ae yo. Wah, sing iki didom Kak. Wah, Jare paranana sing genah. Sing genah, pitungmu ora genah. Mau.
Aku wis keblowok. Aku wedi diapusine. Gendang kowe genter mudun. Kowe keblowok yo. Tekani bose, pitunge piye? Elek, weh, matane nyawang ngono arep lho. Deloki ngarep. Rosa mbok gugu. Rosa mbok gugu, bogange ben ae rono. Cengkriyen Iki lho bose pitunget sik. Lek hee awake dhewe rene. Bos. Iki masa yo ora metu ngono to, Bos. Kowe wis laku san. Saltone bos. Weh. Jan. Jare ketuane rada suwi gak apa. Lirik. Jan sedih aku. Piye? Wis kowe jane lambengku. Diurut sik, bose diurut, urut. Hah? Bose diurut kesel kuwi. Iya nggih. Aja mbok kei lekek. Ngawur iki. Lah ya ngono. Karo dibisiki. Bos pitunge piye? Wis tak urut to, Bos. Piye iki, Bos? Eh, Kesel kok ya. napa le? Balongan. Oh. Podho, Rik. Walah. Ki delok pengajian ning ngene. Ayo, get di tracknya ayo. Ayo, Rek. Ora kasih diantre kok. Dintekne pokoke. Entekno. Ya. Rene. Sing ngedrek iki tenanan. Apa? Bahaya tenagane lanang iki. Balik. Nang.
Gigi Productions featuring Didi Jangkrik present. And this is Ayo yo.
Tan semar pamoreng songo sinuk moyo winayo sopi wahono aran luyap ngaluyo pino sate suvana goyang kayo rasa jati wis wayahe salah satu atraksi yang akan ditampilkan oleh perkataan putra-putra saking keluarga Gung Satrio Warna Budol yaitu atraksi panjat tabu diberitakan buat para kru agar mengecek talinya masing sekali lagi buat para kru dari keluarga Gung Satrio Rono Budoyo agar mengecek talinya masing-masing.